prajurit Ki Jogoleksa kawiwitan. Shollu ala Nabi Muhammad. Sigra bala kang tumingal pangacampu kang samya medali lira ratit wileting kota Dyah Agung manguncang niti latenya medali wus pasti jonggo danyo mangambak boyo pasti jonggo dendanyo mangambak boyo. Panjenenganipun Bopo Kepala Desa Klepu, Bopo Kepala Dusun ing Tambak Boyo, Bopo RW so Bopo RT ingkang satu bates Sinudarsono. Semono para rawuh kakung, semono putri para sustresna budaya ingkang kawula tresnani. Nun kawula nun ing dalu punika saking Ki Jogoleksa lumarap sowan wonten dalemipun Bopo Walto Muninjih saestu mudi dawuh timbalan dalem kinen andare anyeng kuyung utawi anggergengaken utawi mangayu bagya anggenipun Bopo Walto Kusmiyanto ing rikala dinten Selasa anetakaken ingkang wayah Muninjih Ahmad Sihabuddin. Mugi-mugi kanthi pandonga pangestu panjulung amin panjenengan sadaya. Mugi-mugi lare ingkang nembe katetakaken dados lare ingkang saleh migunani dumateng nusa bangsa lan agama. Pramila saking punika Ki Jogoleksa ing dalu punika kiran ngaturaken satunggaling panglipur dumateng para rawuh so dumateng para bapak so para rawuh samudayanipun utaminipun dumateng Bopo Walto sakula wangsa. Mugi-mugi saking Ki Jogoleksa ing samangke saestu dadosaken palipuring manah dumateng para pamirsa samudayanipun.
Dening dalu punika saking Ki Jogoleksa badhe ngaturaken pagelaran seni sore. Pramila semoga nuwun kawula dherekaken sugeng mirsani ngantos paripurna pagelaran ing dalu punika. Saking kawula minangka talanging atur sulih salira saking Ki Jogoleksa Purwa Madya lan Wasana kathah kekirangan kalepatanipun nyun agunging samudra pangaksami kanthi kala akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng mirsani ngantos dumugining paripurna pagelaran. Nuwun matur nuwun.
kawula ikadekno titik purna anggonku amangsa kati mana kengring moho aku mugianto kanugrahan aja sira ringo-ringo awa iki wasuka parisuka netepi darawanding wajib
Popo Mentaun Nggih Candipati. ojo dadi kageteng ating Popo. Insun nyiget anggone para soreng-soreng kegeladi oleh kanuragan ananging ana bab kang ingsun aturake marang Popo Mentaun. Bab napa niku Kanjeng? Sepisan para soreng-soreng kabeh aja dadi geloking atimu. Wektu iki anggonira padha gegladi olah kanuragan ingsun siget sawetara awit Rio Penangsang Dipati Jipang Pandolan bakal atur pangadika marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng kabeh. Mula padha dikepekno anggonira padha ngasu lan panjenengane Popo Mentaun. Nggih Kanjeng Dipati. Nggih. Sampun sakeca niki. Popo Mentaun, Tas pundi Kanjeng Dipati? apa pekati ingsun kang pinangka nindakake pakaryan ngrumat si Gagak Rimang, apa wis nindakake kewajibane apa durung Popo Mentaun? Alah di ngapunten Kanjeng Dipati. Kok malah supe? Pakadek. Nang ndi to mau Pakadek? Oh, sampun tindak ngarit Kanjeng Dipati. Senajan Popo Mentaun pinangka warangka ning Jipan Pandolan, supe nindakake jejiban insun ora paring duka marang panjenengane Popo Mentaun. Nggih Kanjeng Dipati. Nggih. Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng wis padha sambeta mirengake apa kang dadi pangatikan ingsun. Sampun Kanjeng, sampun iki. Yo. Wektu ing dina iki ingsun ana ing bali temu Kadipaten Jipan Pandolan. Nganakake dahar kembul bujana samengko bareng-bareng marang panjenengane Popo Mentaun lan kabeh para soreng-soreng amarga dina iki wektu iki ingsun nembe bae mungkasi anggon ingsun nindakake tirakat nderek ngendikane nalika semono ana ing Panti Kudus ingkang supaya ingsun nindakake tirakat sak lawase 40 dina 40 bengi Mentaun. Tirakat ingkang kados menapa niku Kanjeng Dipati? Mentaun ingkang angka 1 nalika semono ana ing Panti Kudus ingsun lawan Romo Sunan Jafar Sotik Rio Penangsang nyuwun supaya Rio Penangsang iso jumeneng nata ana ing Pajang. Ananging kasunyatane Dimas Hadiwijaya karebet sing jumenengake nata. Mula ingsun nyuwun marang panjenengane Popo Sunan Kudus kang supaya ngrekodaya supaya Rio Penangsang ingkang jumeneng nata ana ing Pajang. Nanging guna piranti kang tak suwun dileksanani marang panjenengane Popo Sunan Jafar Sotik yo Sunan Kudus nalika semono palenggane Popo Sunan Kudus kang wis dipasang piranti kang aran Rajah Kala Cakra.
Nalika semono ingsun ngersakake supaya Dimas Hadiwijaya ingkang lenggah ana ing palinggane Sunan Kudus, nanging awit Dimas Hadiwijaya ora kersa dereng penggaling ingsun supe malah ingsun kang nglenggahi palenggane Bapa Sunan Kudus kang wis pasang Raja Kalacakra. Metaun Kanjeng Dipati. Bapa Sunan Kudus ngendika sapa sing wis nglenggahi Raja Kalacakra bakal apes dayane, ilang kadigdayane, ilang kasektene. Nalika semono ingsun kang supe Dimas Hadiwijaya jengkar saka Pati Kudus, Rama Sunan Kudus mirsani riya penangsang kang lenggah ana ing palenggane Sunan Kudus. Mula ingsun bakal ilang daya kasekten ingsun, nanging awit saking katresnane Rama Sunan Kudus ingsun iso mulihake kadigdayan kanurkan ingsun, nanging kudu netepi tirakat kang lawase 40 dina 40 bengi. Metaun ngerti tirakat ingsun taun? Mboten mangertos Kanjeng. Kang sepisan ingsun ora dikeparengake dahar ngunjuk sak lawase 40 dina 40 bengi. Metaun kang angga loro sak suwene 40 dina 40 bengi ingsun ora kena sari. Mentaun apa Bapa Mentaun kuat nglakoni kang kaya mengkono? Kula mboten kiat Kanjeng Dipati. Napa Kanjeng Dipati kiat? Riyo penangsang swijining bupati ingkang kondang kaloka, bagus budi pakertine, ampuh awake, sekti mahembara. Mula kang angka 1 lan angka 2 ingsun kuat awit pamuja pandongamu Bapa Mentaun. Kanjeng, Kang angka 3 Mentaun. Napa niku Kanjeng angka 3? Sak lawase 40 dina 40 bengi riya penangsang ora kena sinandingan kelawan karwaningsun. Kamangka karwaningsun saben-saben wengi liwat ana ing ngarepan ingsun, netraningsun wis tak rem kowe. Namung atiku iso mirsani endah sulistyaning warna karwaningsun. Kaya arep ora kuat aku Mentaun. Nanging kabeh iku riya penangsang kepengin pulih kasektene, kadigdayane, mula tetep ingsun lakoni kanthi kuat 40 dina 40 bengi ora sinandingan kalian garwa kinasih. Para soreng-soreng kabeh padha dimirengke ngendikan ingsun mau supaya sliramu iso nulodo apa kang ingsun lakoni kau mau, supaya soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun anggone ngrengkuh ana ing Kadipaten Jipan Pandolan iso kalis ing Sambikala. Mula wektu iki ingsun nganakake dahar bareng-bareng Kembul Bujana kang aran sinebat Swargi Kanjeng Rama Surawiyata ingkang kasebat syukuran. Anggene anggon ingsun nembe nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi. Mula apa wis kabeh cumawis Bapa Mentaun? Sampun Kanjeng, sampun niki sampun cumawis sedaya. Para soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun ingsun miwiti wektu iki. Ingsun ngajak bebarengan kalian soreng-soreng kabeh lan Bapa Mentaun Kembul Bujana dar ingkang sekeca lan eca kepenak lan enak minangka bismillah tasyakur ana ing pawiwahan menika Bapa
mentahun. Monggo dipun nimbalahi Nggih, Bapak Mentahun. sedika Kanjeng, sedika. Oh, para soreng kabeh. Ayo dadi sore. rabi. Ayo poro. Monggo. Ayo dikepenake nggih. Kanjenge nggih nganake syukuran. Ayo padha dikepenake. Monggo. Ayo. Monggo Nggih. Bapak Mentahun Nggih. dipun kersakaken. Ayo para soreng. Timune dikersake ageng sanget niki Kanjeng. Iya. Kanjeng. Niki timun saking pundi kok ageng sanget niki Kanjeng? Ingsun ora mangerti mung bapa mentahun kang minangka cecawis. Mula ingsun mung pasrah marang bapa mentahun nalika semono apa bapa mentahun utusan marang pekadhik apa para soreng. Oh, nggih. Bapa mentahun, ayo para soreng dirahapi. Diskecake. Lho, iki sing pojok kono kok malah ora dar. Apa ora kersa Ayo iwak? sore, rene maju rene. Ayo padha dientekke. Apa? Emane gawa. Wis tuku e. Nek tuku e ora dipangan ke kepiye. Ayo sore, ayo. Monggo panjenengan bapa mentahun. Para soreng kok ana sing ora dar apa kepengin soto? Soreng sing pojok kono kuwi piye? Ora dar. Oh, wis kewaregen. Bapa mentahun. Ingsun mireng saka talingan ingsun kok kaya ana swara tawang tangis karo jaluk tulung. Tulung. Oh, para soreng. Bapa mentahun. Sakit Kanjeng. Sakit sekali niki Kanjeng. Kaya pekati ingsun kang nangis tawang-tawang karo jaluk tulung. Ana apa? Pekati? Aduh. Sakitnya tuh di sini Kanjeng. Oh, pekati. Matur Kang Prasojo pekati. Niki Kanjeng. Iya. Kula wau pas ngruput. Iya. Terus kepanggih pamongan kalih. Iya. Terus ngambil alite kula. Kok ampil lagi? Nggih Kanjeng. Terus kupinge kula disrek ngoten. Srek Kanjeng. kepriye le matur? Disrek ngoten diiris Oh, Kanjeng. diiris. Terus dicanteli nawala niki Kanjeng. Bapa mentahun. Coba di Mang Titi talinganing sing pekatik jare ana nawala kang dislempetake oning talingan. Coba bapa mentahun. Ayo sore, coba iki ditileki apa surasaning nawala kang tumempel ana ing kuping pekadhik kiye. Ayo. Bocah pekatik. Kene. Sakit Kanjeng. Ditambah sotik mawon iki soterin Kanjeng. Pak Sotik piye karepe bocah Niki pekatik? sakit pol. Para soreng, iki bocah pekatik nembe wae ana tatu oning talingan dirumat kang apik-apik supaya iso nindakake kewajiban jejibane sak teruse. Nggih Bapa Kanjeng. mentahun, Jeng Dipati. ingsun bakal niti preso maos ana ing nawala kang dislebatke oning talingan. Muga mula para soreng-soreng kabeh lan bapa mentahun mirengno ingsun bakal maos surasaning nawala iki. Nggih, Kanjeng kula mirengake. Sore kabeh iki padha dirungokke. Gustimu arek maca layang. Rungokke kabeh. Miyosipun nan gintaka
katur marang Kang Mas Dipati Harya penangsang wong bagus nyoto trio penangsang pawongan kang bagus wis prasa nyoto bener Kang mangku bumi jipang Sinuyudan sagung kawula nipun dasar satriya jendara turasing lalendra yakti Bapa Mentaun Pranyoto iki nawala kang sengaja dikirim paringake para pekatik saka Dimas Hadiwijaya nanging Bapa Mentaun Dimas Hadiwijaya ngalembono marang ingsun yen nyoto ingsun turasing Nalindra uga wis padha mangerti kabeh para kawula ning Jepan Panolan yen riya penangsang pawungan kang jumeneng dipati kang bagus mula ora mokal yen saka Pajang ana pangalembana ingkang ditujukke marang panjenengan ingsun Mentaun Nggih Kanjeng nggih mula kabeh para soreng lan panjenengan Bapa Taun wis sak mestine ingsun dina iki rasa bungah seneng ana ing penggalih lan pranyata Dimas Hadiwijaya bae ngalembono marang ingsun mula sak temene ingsun kang pas jumeneng nata ana ing Pajang nalika semono nanging besok ingsun riya penangsang kang kudu iso jumeneng nata ana ing Pajang. Kanjeng J. Bapa Mentaun uga iki dina iki ana ing kaludhangan iki Bapa Walta sak keluarga uga syukur marang Gusti Kang Maha Kawasa ana ing kajat muga panjenengane tansah kalis ing sambikala sembada ingkang sineja lan jumbuh ingkang ginayuh taun Nggih Kanjeng nggih amin ya Allah rabbal alamin Kanjeng para soreng-soreng kabeh mirengno iki nawala ingsun bajotake anggon ingsun maos kok rada nyolowade amarga nawala ditulis nganggo mangsi kang abang mula dimirengake ingkang teliti Bapa Mentaun lan kabeh para soreng yo nggih Kanjeng nggih tak bajuke nggonku maos mung sedidik cacatira turasing aluhur wani tukang rapi nalika pati kutus kang wating sean ora kaya patraping piyai aku wong kang seneng durjana lan para murka nacatan ae wong